Ya pokoke ngono ku mang lur. Nek kabeh ana akeh sing nakokno gak suwi gak upload video yo niki mang mergo bocah-bocah angel dijak nggih video. Mulai saiki kontene iku sak geleme. Pokoke sing gelem dijak nggih video ya budal. Nek gak ya wis ngono ae. Support terus ya lur, beda BCB AA. Support terus lur kontene kene muga-muga iso berkembang neh. Nek gak seneng ngambek videone ya tinggalno gak apa-apa. Nek sing kurang ya tulis ae ning kolom komentar kene. Saiki timbangane desa-desa ya di lockdown perkara Covid-19 masih menyebar luas di Indonesia. Yo ngene iki saiki kontene mok pokeran sing kalah digoreng. Tunggu keseruannya. Letek lur. Yo. Iya, wis. Keren mosok. Gak settingan cawisan. Support terus lur bendang satu CB. Oke lur. Gak settingan iki. Mana nih? Bekas info gede ya.
endes. Ayo. Bodone ulin. Gak settingan iki lho, men. Asli das indas gak bodone das. Telu gak iso, men. Terus sita. Iya. 5 Dek. Ajur sapa wani bantai terat wapi. 6 Itu. Walu. Iki lho le. Iya. Stok. Papat des. 5. Pas ae, men. Wah pas. Waduh, songo. Nyandak iki Tara. Iya. Piro iki? Wah. Lho. Yo men. Jai. Yo. Gun. Apik. Ah, bedes. Nah, Bruno. Delok, men. Yo des. Iya. As. Poker. Buka aja marok-marai men. Gede kok. Eh. Ora dadak, malah wedi yo. Lanjut. Loro. Lah iya. King. Poker. Yo. Poker. Aku tuh menang men. Pangeran men. Padahal kamera wih. Diletek dulu Mas Loreng ceriak. Alah yo. Piye cak? Ini suara dia pede gede. Sing ngucuk nomor 3 wek, Des. Iya. Suaranya ini. Iya, men. Wes nak. Kok nek 10 kok kek Mau gede omongan lu di bangkong kanan gue. Iya, lho kene iki Kertas gede batu, Pe. Alah kadung iki seru kok aku wis kadung ngeblur kok. Tapi siji ae. Iya, Cuk. Kok suara-suara ngono iki takok-takok nek bener. Apa kok ngono? Lah piye? Ini kok suara ngene iki? Iya, bebek iku nang. Apa kok suara? Wah. Ayo. Lanjut. Papat siji. Raul. Nah. Salu. Lah kok suwi kok. Bun. Geng. Papat men. Wis tak 5. As. Nangan yo. Siap. Goreng nih. Yo. Siap. Iya, aku dua. 10. Ayo. Aku lah syarat. Salah. 10. As. Yo. Telu.
Yo, Ker. yo. Bobe. Kena Des. men ngusuk men. Aduh kamera deh. Halo, cerepet. Dureng terus ora tau kalahin. Tangan tentara ke. Kita tangan apa men? Aku orang sukses. Malah pas men nontonnya suyok. Kamera. Kasmen yo. Kakak gibah iki. Tại kasmen. Wah. Gandut. Lho, iya men iki menurut kene. Lho, ruwet iki. Lor wae info. Sing info cah wedok sing gak tau nyakiti wong lanang info tolong ning kolom komentar. Siap lah. Ojo lali iku infone wong wedok sing gak nyakiti wong lanang. Terus ning kolom komentar ditunggu. Info khusus cambloro cah wedok sing ndelok video iki. Kolom ning komentar cok degra yo cok degra. Wis apa? Biasa foto-foto Sapa. Andres, Terus mereka lanjut. masih cing. Cek men, cek mikir ini. Komen suke men. King, Yo, pokoknya iki ngene lho. Kena apa nggih video ini? Soale bocah-bocah yang nggak video. Jadi timbangane gabut. Sing digawe konten. Seneng yo. Kalau komentar nih. Alah lambe ngene ngomong-ngomong. Orang kopi. Biasa. Cek deh. Good. Mas. Yo, Rasulullah. Ayo salam menali. Naromi. Flores. Cim lima loro. Ya. Dan ada nono patenan kulele. Pito loro. Paker loro. Ya. Enggak bisi. Piro ngasih tok. Cek. Menang guys. Waduh. Halo. Iya menang gak ora ya. As, rek. Wah iya. Guys. Paker. Wah iya. Menang ya, tahu kalah. Bom. Wah, rek. Lureng ah. Calon tentara desu. Mail. Main. Wah. Lah, Ya Mail udah. seneng Beda. Duh, iya sing kalah sapa? orangnya blureng. Ora tau kalah ya preman, Pak. Tolong info, tolong komentar. Setuju ambek videonya ya aja lali di-like, ambek di Bang blureng ngomong Ojo kalau di- komentar terus indak piye, Cah? Nah, Des. Bunda kalah lagi ya men. Ayo, ngomong kolom komentar indak lah yo. Kolongan iki. Ayo kolongan. Atau kabeh rasanya. Aduh. Aduh dilang. Masker wajah gratis iki. 3.000 lah. Ben glowing, tunggulah prosesnya untuk bersama.
full ya. Udah sih ya men. Ini kalahno prame. Aduh ya aku. Unless say you go back, go back, go back, go back, go back, go back. Tiga. Oke. Lanjut deh. Men. Jadi Bunda sih kok kalahno Tara. Ayo. Ayo men, oke men. Lanjut deh. Oh. Siji deh. Walah. Itu. Tak cek. Mana men yo. Papat ujian. Pateni nek mak pateni tak pancing. Cah Bunda milak tangan itu. Kasmen yo aku kuat. Rapat iki. Toro, guys. King, Ya, sebelah siji. King. King. Yo men. Loh, menang, Des. Gondas kemudian. Akhirnya Akhirnya pas ini dinten sisan iki. iya. Merem. Iya. Oke lor, sekian video dari kami. Bila suka tekan tombol like dan Kolom komentar. share di teman-teman kalian. Mau konten apa lagi tolong komen di kolom komentar. Aja lali subscribe lor, subrek. Tembus 100.000 tuku CB. Sekian video dari kami. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.